Halo guys. Assalamualaikum. Lagi jagongan temayang ini. Ki seno. Karo nonton iki. Dan ini mung koyo wong kok ngene te yo. Viral menapa jigur ana asu. Nah, iki live streaming penonton kae meneh nonton. Nyapa sik ta iki. Lah iku payu ya. Lah payu tenan iki. Asli wong Klaten lho, awong Klaten lho. Banyu Klaten lho iki. Asli Klaten iki jane. Sama nek komen nganggo tek lho ra. Ono sing ikrar ki langsung poso niku. Lho nek dipikir jane dalange tak katerna lha nek aku ya Klaten padha ae. Wah, Klaten pinggiran. Klaten. Klaten. Lho, Mbak Kanca Makta kuwi. Mangkamu. Lha kok ora jelas. Aku tau maca lakone. Lah, Mbak Kanca Makta kuwi karo karo simbahku nak dulur ngono lho. Bae bae Mbak Buyutan lah Gunawan. Lah Mbak Kanca Makta lu bapake Pak Tekno karang. Nah. Dan Mbak Kanca Makta karo simbahku carane
Pak Gunawi. Limo to. Berarti Klaten aku mau disuruh. Sampai Klaten kulon kok perlu etan kok. Aku etan dalan kok. Kuwi gon piyali-piyali tok. Eh Banarto sampai ke dalan ya. Ya tuh gak ngene no. Streamingan. Loh, ora ta Banarto sampe ora daerah Jombor kuwi. Wedi ngerangan. Loh, nek wedi ngerangan lah yo Etan dalan. Kowe kulo dalan. Nek jalur sih. Aduh. Subscribe di Digi channel. Mitra saya ini. Nah, gua foto. Apa ini? Oke. Memang usia tenang. Mungkin ya Pak Seno ini jago nyamuk lucu. Ganti ini Pak Atus kita gini. Ini ya Grip. Iya plus, plus sudah. Min, kalau sih plus mata ini. Min biro. Jalan lagi, gini. Berarti we ora iki min lho jago. Ayo, tak ngutul aku kok. Nah iki ora kacamata matamu sing arek ya. Lho kok iso mirip karo pasene wajah ya bagus aku kok wah kawur e. Oh padha patoke padha apa ngono wae. Itu lho. Jadi ki yo karo gen apa ki botak iki gen rada ora tambah ngono lho. Wong mayang iki rekoso mikir, kok meneh kaya iki. Ben bengi lho nganti tambah apa. Kok gak karo Mas Eno yo tuwek kene kok. Perang-perang tahun yo. Lha wi. Eh petang lu pitu to. Aku ngarani kowe iki 55 ya. Ini papat itu aku 45. Papat 6 lagu ini. Wow, kayak sekarang nih. Padahal ini itu udah Pak Seno ya. Adalah tamat no ya. Wajahnya panen bagus aku tak popol ini. Tamat no. Ya mau didit ini, aku kan didit. Kecil. Apa benar batuk? Gila lah ini ada streaming agak eceran ke sini lalu saya ngeblok. Ini perlu sama guys. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sekarang minta ya Mas, sampean kakangku, sampean guruku, senajan kamu gak kandung, ora tunggal darah. Nah ini katresnanku dan sampean paribasan kaya mulih sedulur. Ora ana bedhek werna udan. Suara putmu diberangi antuk dalamkan padang papan kerjaan kaswakan lakukan papan luas aku sekini sampai lo hape sampai lo becik orang itu sopo-sopo kabeh lo aku sekini kabecikan murah bakal tak lari aku sampai usul kelima ya mas.